sakira wis mati parandene sumorot katon lamun to tambah sepi sakira wis mudhar parandene malah katon bingar-bingar mebyar moyo tahya Gatotkaca Prabu Darmasura ayo dibathutake anggene Bandayuda aku kelawan kowe iki ratu sing kewajibane ngayomi marang sagung para kawula dasih mulih becik ayu nyambut gawe anut kelawan kudrate dewi-dewi Gatotkaca tak nata para kawula pringgondani dene kowe mulya tatanen lan ayamana para kawula ingkang mapan ana ing negara Tunjung Lautan Muradep ucapmu sing kaya ngono padu-padune wong jirih getih wedi mati dina iki maragake dibuktekke sepisan kas sapa sing jengkilang kuandane glundung sirahe bosok koklok dirubung laler Sasara marupa lang bawana bana margana panca bayu lan warayang wisikan gulingan lemo Tong tete mangkelo Mas Patik Raja Dewaku mandek-mandek tak takoni yole ya nang yokos ngaku sapa jeneng ngendi omah ngendi ngaku. Buta ngendi dongkolan Pracika. Takoni durung blok kon ndundung dongkolan Pracika si keparat. Muri saka negara Tunjung Lautan. Kesate sesembangku Prabu Darmasura jenengku Kumandang Garba. Semedya lumaku menyang ngendi, Gus? Ngedutke jangkaing suku krenteking ati
ora kana pacut alas kene ndak wingit ora ana gawar kenteng kami nangka pepalang ndas buta pating jenggelek minangka pertanda lamun ora sumingkir waning gubet wantisi Arjuna tigas nganggo curiga kelakon sirna marga layu bapo babar popo gak langening kalanggana klara pantamun saratinon lerang keakonang turang soroti tanpa adang jero kaya manuk banjangan kopat kapito kaya buntute ula tapangin rangsang kemuda bradal sesmukus
Pacakelan kalung usus daleweran mangan daging palem-palem sarya mondong limpo sarwiha mondong limpo paman ladal Raja Sinadri ora ngerti getis tetes ngerti-ngerti woro-wangku wis dadi batak. Ngebarate wong kethok-kethok pringaja kok pilih sing lempeng ayo sing bengkong akeh sucane terjangan. Adoh balang bedomo. Cedak saut kiri kaki serampat hilang nyawamu.
Mentang dewa debya pitulur nekmi gading paryanya kamuning kang trisula panggah rikata samar pamoring suksma dolanan gedhe pangaribawane ing mapan wonten pucuking gunung Tidar lah menika warnane
Satya muda pringgondani Raden Gatotkaca ingkang nalika semana kendhang kapratundang kuntal kaprapal awit panggetake nenggih Prabu Darpasura parandene malah saya tigen mugen panembahe kenceng pangidepe cipta marang Hyang Manon awis tinggal tingkem netra kekalih ngeningake Kang Pancandriya kaya mati jroning urip sajroning pati kocap kandhasing panalongsa melenging pangesti satemah preh Prabawa gara-garing kahyangan petrek-petrek Sang Hyang Narada mrepeki sapodo Rahina semobang iwang haruna kadinetrane korapuh sataning kokiloring Kanegara saketer kinidungan ingkung berkenjang Pak Pong warudaya selere buntuti acel kater aja ndadekake gagap gugup sarta guragapan ning ati kita kula tetuka kula jaweteng sida pangudal-udal Sang Hyang Narada ingkang mrepeki anggen kita tapa brata ning pucuking Gunung Tidar kene waduh kulun Sarawa Paduka kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji pawantu-wantu kunjuk sangat dipukulun ya Kaca negara wis ulun tampa gawe bombong ing rasa. Nyuwun pangapunten. Menawi anggen kula yoga brata wonten mriki akarya getering kahyangan Suralaya. Yen Bela Gatotkaca menika anggadhahi dosa sarta gendhong kalepatan. Sampun ngantos paduka wigih ringa-ringa monggo kula aturi banjut nyawa kula tinemplungaken wonten madyaning yomani kulun. Hate kaca Hayiwa kadok ati Bela Panampa nadyan Dewa ki duwe panguwasa nanging panguwasane ora kinarya gada. Tegese ora bakal midana titah sing tanpa cetha. Iki ngene ya Ngger Tetuka. Banter anggen mangesti nindakake puji dikir kidung suci lan mantra rahayu. Satemah akarya horeg dedreg ana ing kahyangan Suralaya banjur
Sang Hyang Jagat Girinata Sang Hyang Bathara Guru paring dawuh kelawan ulun supaya matedhak ana ing Gunung Tidar merepeki kelawan jeneng kita kulub. Nadyan to jeneng kita ora matur, yektine dewa wis uninga lamun to jeneng kita bakal sinengkake ngaluhur, mongko dadi ratu ana ing negara Pringgondani ning ya kuwi. Abot sanggane, abot pandadaran sarta pacoban sing kudu ndok tampa. Merga sing jenenge ratu kuwi ora gampang, Narendra kuwi ora gampang. Ratu kuwi pengayom. Ratu kuwi pengayom ingkang dadi pangareping wong sak negara kang hambeke kudu berbudi bawa laksana. Berbudi bawa laksana kuwi tegese berbudi seneng geganjar, tegese anggone dadi Narendra kudu pinter gawe marme kawula lan mulyane wong cilik. Ratu sing becik kuwi kudu wani korban lan lila legawa nyramakake uripe kanggo marme para kawula, aja kok malah mung gawe senenge golongane lan andane sing ditresnani wae. Nanging kudu bisa gawe marem lan tentrem tumrape para kawula, merga wong dadi ratu kuwi dadi abdine kawula, aja njaluk dimulyake marang kawula ning sing pinter kowe mulyake karo wong cilik. Aja njaluk diajeni karo wong cilik ning sing pinter ngurmati lan ngajeni karo wong cilik. Aja njaluk diladeni ning pinter ngladeni karo para kawula. Elinga, wong dadi ratu kuwi buruhe para kawula, merga sing dibayar ratu kuwi dibayar, sing bayar ora ana liya kejaba duwite para kawula ingkang awujud pajek ingkang semono akehe. Inggih pukulun. Lah, ewadene bawa laksana. Bawa laksana kuwi ratu yen ngucap sepisan kudu dadi. Mula ucape kudu dipikir kanthi wening kang jlimet sing setiti permati ngati-ati, aja waton ngucap waton mangap. Yen hitungan mesti akeh klerune diguyu karo kawulane. Wong sak negara diperintah supaya urip prasaja, urip sarwa kurang, ning ratune malah ngentekke bondo kanggo dolan ning manca negara ora kena. Jebul ning kono ya ora kajen keringan, malah dadi kacunge negara adikuwasa kuwi kleru. Kleru Gatotkaca, kleru. Kowe dingge dolanan karo wong manca. Kowe aja sembranan karo para kawula. Upamane neng donya iki kowe diparingi wilujeng lan slamet, titenono besok yen wis sowan ana loka baka bakale disiksa sing banget rekoso. Mula jeneng kita aja gumampang anggene madhet dadi Narendra, merga wong dadi ratu ki dudu bebungah ning amanah tanggung jawabe ora enteng. Ger Gatotkaca, lho nggih pukulun ngaturaken panuwun dene paduka sampun paring paugeran bab kautaman anggen kula badhe sinengkaken aluhur moko dados Narendra wonten ing Pringgondani. Kejaba saka kuwi kula uga ngregem wujude kanugrahan wahyune Kang Narendra ingkang sinebut ya kuwi Wahyu Teja Kencana. Dudu sapa-sapa ingkang menang nampa kejaba mung jeneng kita. Mula weningna kanca ndriyamu kula Gatotkaca. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspa gumije tuhu taha tanpa karya sengkan rinemakan Gusti gelung rinu sak sekarnya
ngaturaken panuwun ing tanpa pamit dene paduka paring sih nugraha dumateng Gatotkaca. Ya, kuwi pancen dadi kodrate pangeran jeneng kita sing wajib nampa. Wis, ripalungguhan iki negaramu lagi ketaman ribet, nembe ketaman pepeteng, dudu sapa-sapa sing dianti-anti lan ditunggu-tunggu karo para kawula pringgondani kejaba wong jeneng kita. Sing percaya Gatotkaca, sapa wae ngendharpe sedya ayu bakal manggih rahayu tetep. Sang Gatotkaca kinon mata karaka suta tekapira sang Sri Kresna parta manah harmuji saktine ira dalah tak kira wis mati parandene Sumorot katon lamun tambah sekti. Sakira wis mudhar parandene malah katon bingar-bingar mebyar moyo tahya. Gatotkaca, Prabu Darmasura, ayo dipacutake anggene Bandayuda. Aku kawan kowe iki ratu sing kewajibane ngayomi marang sagung para kawula dasih. Mulih becik ayu nyambut gawe anut kelawan kodrate dewi-dewi. Gatotkaca tak nata para kawula pringgondani dene kowe mulya tatanem lan ayamana para kawula ingkang mapan ana ing negara Tunjung Lautan. Ngredeg ucapmu sing kaya ngono padu-padune wong jilih getih wedi mati. Dina iki maragake dibuktekke sepisan kas sapa sing jengkilang kuandane glundung sirahe bosok koklok dirubung laler.
Bala kang tumingal kacampur samyana dali ora kena ginawe becik entek-entekane modar tenan rasakno yen dawa umurmu tan wurunga neng negaramu mung nyiksa rasane para kawulamu. Ditutuk-tutukake dibacut-bacutake Kakang Gatut ngibarate rebut balung tanpa isi. Mula kowe linga karo Purwodaksina ora konjur aku wani karo Kakang Kuning, aku ngelekake karo kowe supaya ora kesluru marang dalan sing kleru jangkemmu. Loro Sang Arjuna esmunira kamat nungsan ing Kaki Prabu Pringgondani Mara Kaki Ripalungguhan iki ora ari nalarmu glejahan pikirmu. Mestine Gatotkaca wis ngerti wis mudeng kepiye to watak wantune para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung pepundhenmu Pandhawa tansah nyebar kautaman ndeder marang jiwa tulus lan suci adoh saka panggawe cidra ingkang tegese watake para Pandhawa kang kaya mengkono kuwi kudune tinulak dicontoh karo anak-anake kabeh. Ning nyatane Ripalungguhan iki kowe wani nyempyokake banyu letuk ana praupane pepundhenmu Pandhawa kanthi tumindakmu ingkang ubal-ubal kanistan lan maksiat kaya mengkono. Nyuwun pangapunten Paman Arjuna. Bab menika sampun kula antepi, sampun kula tekadi.
sinten kemawon boten saged ngendhakaken sedyanipun Gatotkaca anggenipun ngumbar maksiat. Sampun malih kok namung paduka. Dewa mudhun nggo gaman bedhek badhe ngendhakaken tekadipun Gatotkaca. Tetep badhe kula paneni lambimu. Karo wong cilik ora gampang ning bareng para kawula kabeh mentiung rasane marang kowe jenengmu sing becik jenengmu sing apik malah nduk rusak dhewe nduk ora arep dhewe Kanjeng Rama Kyai nadyanto tutur jengandika menika mboten namung dangunipun sedalu yen perlu setahun sak tembung kemawon boten wonten ing badhe kula gubris cangkeme. Guguragraning arga dosane Gatotkaca ki apa lupute Gatotkaca ki apa lan aku nate gawe kapitunan ki marang sapa gawe rugi karo sapa parandina ana pawongan sing mangi jebles lawan Gatotkaca. Aja ndleming kaya wong lindur, aku iki calon ratu pringgondani Gatotkaca. Ngawur ngawugaran. Gatotkaca sing sejati ya aku, Gatotkaca sejati ya aku. Kowe kena ngaku Gatotkaca. Waton bisa jebol diadaku wakokop getihmu. Oh!
adikku di Gatotkaca pun Kakang Antarja njaluk ngapura ya Di. King menapa Kakang Antarja wani tumindak kados mekaten. Aduh, yektine ora ana ceceking rasa aku kepengin ganggu kelawan kamardikanmu ngemudeni negara Pringgondani. Ya merga pangicuk-icuk saka Eyang Durna Yang Sengkuni aku dadi lali kelangan kiblat. Nari mboten maidu pancen kala mangsa menungsa niku yen lagi dan jabatan mendem karo kelungguhan adate nganti lali Purwoduksina aja kok karo wong liya karo dulur wae tega mentala. Wah, Antarja inggih Rama Kyai kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ning nuwun sewu kula taksih percaya pangandikanipun para pinter nadyan kados pundi kemawon wong becik tetep bakal ketitik wong ala bakal ketara sapa sing bibiti ala ing kono wadune bakal sirna inggih kanthi lampan menika ingkang putra jangkar bumi Gus Ndara Antasena tetep waspada aja gampang nampa ucape wong-wong sing ngicuk-icuk ngejak marang dulur ora rukun tur liwat dalan ingkang boten bener. Nadyan kados pundi kemawon kridane ngati tanpa mbedah garis sing pasti budidayane menungsa tangih sembodo nyundul purbane kang kawasa tetepipun Ndara Gatotkaca ingkang sinengkaaken ngaluhur jumeneng nata wonten ing Pringgondani mugi-mugi saged ambabar adil para marta andadosaken para kawula tentrem rahayu lan raharja. Dene kula Semar ingkang minangka wakile rombongan saking Karanganyar sampun rampung jejiban kula anggen kula gelar dumateng lelampahan mesti kemawon kathah lepat lan klentunipun mila kula nyuwun gunge samudra pangaksami lan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapa Darya sak kulawarga ingkang sampun kepareng tresnani ngayomi dumateng budaya Jawi nenggih gelaring ringgit purwa menika. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh sedaya ingkang kepareng mirsani lan senimanipun ingkang makarya tansah pikantuk pengayoman saking Gusti slameta sing nanggap slameta sing ditanggap slameta sing do mirsani tanggapan. Minangka tandha syukur aku bakal joget sawetara mangsa bareng Gus.